Si Samboyo ugi karang atas, terima kasih atas nama panitia. Saking Pak Bibit dukun pijet nyuwun lagu Langit Lan Bumi. Karang atas nagi janji uga kutha Blitar. Cocok, cocok Master. Napa? Suka teki. Suka teki sae. Ngerti ora? Teki nek rumah ben nyanyi rumah suka teki. Sing rumah nek nyanyi suka teki. Aku mundur alon-alon mergo gitu. Suka tak kaya aku tak sengaja aduh tadi ya nah aduh macam gila kau barat
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Pak Lurah ini grup Malaysia di Wonogiri Gorong Dulan dipelayani kali Mbak Ewi. Ini Mbak Ewi masih pun keselipan gitu, nyebut bisa kederek. Matur nuwun Pak Lurah wakil grup Malaysia Bede Gimbung ingin selalu on mirsani panjenengan rombongan Sekar Gadung ingin wonten Taiwan Mas Mbak Nisa juga bareng on air mirsani panjenengan kaya apa di bablas ke sepotong Mas Mbak Widya Mbak Luki diaturi jumeneng yo kaya apa kasok di bumi. Oke. Niku kagem bapak kepala desa kang keparang lenggah hampir sani, mungkin datusaken syukur ning panggale. Ya coba diaturke Mas Ido. Siap. Ya apa? Oke. Asik. Sanggalian kaya langit ambi bumi di bablaske mas pundutane mas komet siap iku sing ngersake gubuk asmara oke ning digarap nganggo samboyo coba penjenengan yo dampingi joget oke ya Mbak Lilis Mbak Kunjung langsung mas yo oke Thank you.
Nang kempias sanga.